Jajal piye? Wis untu waras wis aja pun ora kekejek kowe. Mati dening aku panggal kayani mati ya. Ayo Woi, waduh, bakok, beda. Modal ora. Walah wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Benar lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Mula merucut. Halo kae, Bathara Brahma kok? Bathara Brahma. Wah, nak nyiring go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiring nyumet rokok ora? Dewaning geni to? Iya. Bagong, Nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah, ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Tru. Terus anu apa jenenge? Apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi lho sing digo nyemproti lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Tru. Disiap-siap tenan ngene. Mun ora metu digedhek cengele, Tru. Ayo ngono mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. Kaya ngapa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang maps. Liwat blumbang mapes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki garengane. Gawe blumbang kejembaren. Ndak iso mlumpat. Gawe awan mlumpat mah kecemplung. Truk, gentane sik tak adus. Wah. Kesuwen. Oh, iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Mung mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane kowe kewalik ngono kok. An mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah. Gugu karepe dhewe manus maning jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Mundur. Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya yo mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki apike? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora Pak, ketuan Pak.
reseka den mrayitna semune reseka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi Kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwatan mila dinten sakmangke kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong tak pasrahke karo sapa kalian kula kok sik to sing luput ki kowe dudu kok Bagong nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora ketang sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan lah kok dadi kowe mung dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipunirmala kok awel kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong mesti ora bakal wani karo kowe ning ngarepe Bagong ki wong mrusal mbedugal ning dheweke ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne ngerti bapakne arep didak martabate Bagong ora entuk didak martabake to ha iya lha wong dipangan ya martabat kowe cara sekolah cerewet ayo mulai terus keloro tenan gareng mesake tenan ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener nanging Bagong sampun boten pikantuk pangapunten kedah tumut kula wonten kayangan wis kene wae rasa digawe angel saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gawa arep tok kapake badhe kula cemplungaken wonten ing kawah mergi Bagong kedah nebus dosanipun gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong aku wae aku wis tuwek aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat aku wis kewaregen mangan kahanan donya aku wis tutuk urip nek arep tok cemplungke kawah cemplungno aku ora apa-apa Pak aja ya Pak aku isih dibutuhke aja Pak wis gek menyang kono Mir kuwi penemumu dhewe-dhewe to Go aku ki wong ora tau mlebu gedang to nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah cemplungke kawah ki engko gak renang ya Mir wis iki Candra-dimu kuwi apa kula renang to wah kuwi nggon papan panyiksan menungso waduh ya aja Pak menengo iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung aku gawanen Kakang Semar lilo ora lilo ngopo wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo aku ki ya wis ngenteni pati mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng patenono aku ora apa-apa cemplungno ning kawah Pukulun sampun ngantos namung bapak tok Pukulun kula iki saged dados setirunipun adik kula Bagong kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak malah apik kuwi wis ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki mulai ora biar mulai ora betah terus suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan mang beto teng kayangan kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong sampun maneh Semar kali gareng kali Petruk aku ya sago Bagong kowe ora usah melu aduh kancaku sapa Pak kowe duwe kewajiban bangun desa dirampungke sik bapakmu dari tumbal ra apa-apa kakangmu Petruk gareng mlabuhi kowe ra apa-apa sing wigati gegayuhanmu kasembadan wis go kari ning omah wis kono gedhe menyang lho kok mlato susu-susu to mengkalek ping bapak Petruk gareng iya aku Petruk gareng wis kono mangano nang bojomu rasa dijak ra ana pateni mulai ya ya yo
Mulah-mulih ora. Nang ngaten tetelo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala Gareng Petra ayo. Nek pancen Bathara Gulu Mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuk le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu.